ya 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 oh ya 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 oh ya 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 paling enak madang lawo yen kowe takon aku paling enak maem lawo sate paling kepenak nikah entuk sapa yen kowe tak kandhani paling penak nikah entuk kowe yen entuk kowe terus endinang golek susu salah sedikit ora tau nesu mergo saking tresnaku paling enak maem lawo apa yen kowe takon aku mas paling enak madang lamun henti paling kepenak nikah entuk sapa kowe takon aku mas paling penak entuk larasati yen entuk larasati kudu sing ati-ati sebabe apa saben dina metu bengi yen salah setitik aja ngono mengko mondhak ra bali rawana parandang mas padha wae sing penting jodhone jaga padudang mas padha wae sing penting jodhone ya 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 oh ya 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 oh ya ya